belok ngiwonangan tanpa ngawas kemburi tak tabrak kowe lara iki salahe sapa yen kowe wis ra tresno ngomong aja terus lunga tiwas nambahi apes lemah telas Gusti sing bakal balas loro ati mungkin kabeh tau ngalami yen kowe tau disia-siakno ora apa-apa ikhlasno lemah teles Gusti Allah sing bakal bales jujur ati iki lara durung bisa nampa kenyataan tanduran sing wis tak sirami malih dadi awu ireng diobong karo kahanan biyen janji bareng-bareng rasa kesusah lan seneng saiki kowe medhotke angan-angan tak kuatne ati yen kudu kelangan Sika kowe melok ngiwonangan tanpa ngawas kemburi tak tabrak kowe lara iki salahe sapa yen kowe wis ra tresno ngomong aja terus lunga awas nambahi apes lemah telas Gusti sing bakal balas masuk paman jujur ati iki lara durung bisa nampa kenyataan tanduran sing wis tak sirami malih dadi awu ireng diobong karo kahanan biyen janji bareng-bareng rasa kesusah lan seneng saiki kowe medhotke angan-angan tak kuatne ati yen kudu kelangan kowe melok ngiwonangan tanpa ngawas kemburi tak tabrak kowe lara iki salahe sapa yen kowe wis ra tresno ngomong aja terus lunga awas nambahi apes lemah telas Gusti sing bakal balas kowe melok ngiwonangan tanpa ngawas kemburi tak tabrak kowe lara
iki salah esok